Lah iya. Mangkane, assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak totok senan iki. Hah? Lho kok mbok rakep lah liyane piye? Lah kan oleh ganjaran double. Ya ora kok terus dirayuk kabeh. Kuwi ana pilahe 4 papan. Endi sing ngucap kowe, endi sing ngucap wong liya dadi pilah. Ora kabeh mbok ucapke. Dadine dewek-dewek. Dewek-dewek. Ora iso dadekke sijek. Lho jan. Ora enek temu dadekke sijek. Siji iki lho cara dadekke sijek iki susu segar iki sijek. Maksudku ya ngono ku lho. Nggih niki sing abot-abote wong saguh. Nggih. Ning saking sing nimbali UMS dadi kula gasiki. Pripun? Kula mboten lewat jalan tol. Lewat dalan apa? Tol. Tol. Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol. TOL kok tol. Oh iya, Ding. Oh ya. Nggih. Wah, mboten kula medale nganu Pitutol Boyolali. Boyolali. Ngarang maca sejarah sampean. Ora sejarah piye to? Riyen niku dumadine kutha niku jenenge Boyolali. Wong urip mbok aja lali marang sing nguripi. Oh. Kula katelah Boyolali. Nggih, heeh. Terus gandeng J biyen iki diwaca Y ya ta? Dadine Boyolali. Nggih. Bang arah mriki lewat Kecamatan Weweh Toya. Boyolali Weweh Toya. Banyudono. Ayo banyu ki toya, weweh ki dono. Aja gawe bingung to wong jeneng panggonan niku aja dibasake malah. Dadi saka Bajul Kesupen, ya ta? Mbak, endi? Bajul Kesupen. Kok Bajul Kesupen? Boyo iki apa? Bajul Lali Kesupen. Lah iya wis Bajul Kesupen. Dene ya bingung to. Lek dadi kernet piye nek ngono? Bajul ki cilik e. Iya. Boyo wis gedhe kok. Tekan Banyudono, terus Banyudono pertelon napa ki wani maju. Wani maju itu. Alah. Sampean sok buka kamus to. Kartosuro. Kartosuro, Kak Karto nu maju, Suro ki wani. Maju wani niku. Oh ya wis nggih. Yen Surakarta wani maju. Oh iya. Nggih, ngono ya ora apa-apa. Nah niki tibake mlebune niku telatahe desane Pabe Plus to. Pabelan. Lan karo plus ki apane? Aku ki aja dibingungke perkara kuwi to. Wong kene iki sik begah-begah mbok jak caturan. Tibake kene iki melune seneng slamet to. Tak kira ki melu Solo. Kok seneng Sukarjo. Lah suka ki apa? Seneng. Lah Rarjo ki apa? Slamet. Lah iya. Suka Rarjo ki seneng slamet. Oh senengane bingungke wong mikir. Nggih, matur nuwun niki saestu dipun timbali malih wonten wonten UMS. Nggih, lumantar Prof Anam kula semanten. Nggih. Rawuh wonten gubuk kula. Nggih, Pak. Kula kadawan sowan wonten mriki. Anu Mbak Cangik sampun ngantos supe Mas Garing dipun kanthi. Oh nggih. Alhamdulillah. Jan iki sing diarani gawe acara ning iki nganu lho Mas iki diridhoi oleh Allah. Lah pripun? Biasane tlatah kene iki lak sumuk iki ademe ra umum iki. Oh ngaten nggih. Iya iki niki nuduhke yen UMS itu situasinya ayem tentrem. Ayem tentrem nggih. Mahasiswane ya mendukung panjenenganing Bapak Rektor sak jajarane ya ngrengkuh mahasiswa lan masyarakat kiwa tengen mula hawane adem. Aku ki saking kerepe ditimbali rene iki biasane lek aku uncek-uncek aku ngunceki UMS kan saiki ro kecekel aku. Loh, lah ya kudu digoleki sing pas no Mas untuk malam ini. Loh. Napa karepe UMS? Iki umumnya Universitas Muhammadiyah Surakarta. Nggih nyun sewu wong jenenge utak-atik Gathok. Umurnya sekarang sudah 67 tahun. Nggih. Niku Terus M merupakan universitas favorit di kota ini. Amin. Terus terakhir S sekarang rektornya Bapak Profesor Dr. Harun Joko Prayetno M.
Hum. Nggih. Oh, hafal ta aku? Ya, bener. Pokoke anggar sing nyangoni tak hafali. Ya. 67. Apakah arti dari angka 6 dan 7? 6 kuwi nampak maju sekali kampusnya sekarang. Nggih. Terus 7 tujuan para calon mahasiswa baru. Nggih. Ini jadi wis iki saiki wis apa ki do apa jenenge? Pripun? Do inden. Oh nggih. Lah hampir 5.800 mahasiswa lho Mas sing arep kuliah ngangsu kawruh wonten Kawah Candra Dimuka wonten mriki. Wah jan lho pripun? Ngeten Mas Gareng. Ya wit UMS niku prestasine luar biasa. Bab napa Mas? Ranking 1 indikator research quality versi the World University ranking 2026. Nggih. Ranking 2 PTMA versi QS World University ranking 2025. Nggih. Ranking 1 PTS penerima hibah hilirisasi Kemdik Saintex RI 2025. Nggih. Terus mengukuhkan 8 guru besar loh, ora hebat. Wah jan luar biasa. Niki mriki fakultase pun komplit nggih Bapak Ibu nggih. Yen ora kleru enten 12 fakultas. Luar biasa. Nek mboten klentu mesti wong yen aku cek mesti kene ana fakultas hukum. Oh nggih no. Mergo rektore M.Hum. Oh nggih. Masa rektore M.Hum kok ora ana fakultas hukum yo tangelamun. Mila wonten niki fakultas hukum dan ilmu politik. SHST saiki lak modele ngono. Sing apik kae seniwatimu kae SSN MSN sarjana seni magister seni. SSN ki apa? Sarjana seni. Oh, yen aku SST apa kuwi? Seniman saka Tobong. Wis pangkat wong dina SST seniman saka Tobong. Ya wis ben aku kae titel dhewe ora entuk. Angsal nggih. Nggih wong nggih sing baku ngucapkan selamat untuk UMS. Leres yang sudah umurnya 67 tahun. Nggih. Semoga semakin ngrembaka berkembang. Amin. Dan bisa mengikuti perkembangan zaman yang ada sesuai dengan kemajuan Imtek sekarang ini. Leres Mas Gareng. Wah, jan aku kuwi ket mau mikir lho, sing mikir aku. Napa? Kowe ngomong gong kuwi saka Maha Agung. Nggih. Tegese Maha Agung kuwi sangat besar. Sangat besar. Lah saiki artine apa? Mahasiswa. Oh, lah nek miturut panjenengan mahasiswa iki. Lah iki kula tak takoke yen Maha Agung ki sangat besar. Lah yen mahasiswa ki apa sangat siswa? Ya tegese ngene Mas, mbok menawa pendidikan yang tertinggi ing tataran dunia pendidikan, wiwit saka TK, SD, SMP, SMA, mahasiswa. Oh, berarti siswa yang teratas. Teratas. Ing bab ngelmu pendidikane. Mergo aku ora tau kuliah Mas aku ki. Nggih. Nek nggih anu lho Mas Gareng, sing jenenge wong sinau niku siji niku ning nggon sekolah-sekolah gitu. Nggih. Kaping pindho ning lingkungan gitu. Ingkang kaping telu sinau jroning ngawurip. Nggih, bener. Nggih. Kula sing jenenge sinau ki ora ana watese lan ora winates dening umur. Kula sinaune teng pengalaman hidup niku Mas Gareng. Nggih. Alhamdulillah panjenengan ingkang dipun timbali saged nindaki dalu menika Mas Gareng. Nggih. Niki dor prese wonten sepeda gunung cacah wonten 3. Mengko dibagi apa ora kurang. Lah pripun? Jawa Tengah iki gununge punjul kok 3 lho. Lah terus mbok sepedane gur 3 ki piye? Dadi ku manut cacahe gunung. Cacahe gunung. Ayo pakai ya padha kecekele. Berapapun itu tetap harus disyukuri karena itu merupakan apa ya anugerah kalau yang dapat nanti. Leres. Kula niku anu Mas. Ngungun kalian Pak Rektor, gubun kula ngrengkuh dateng mahasiswa wis kaya kula wargane dhewe. Lho lah niku. Nggih ta? Niku. Pancen kudu ngoten niku Mas. Pripun? Dadi mahasiswa niku aja dianggep wong liyane ya dianggep anake dhewe. Nggih, heeh. Nggih, alhamdulillah anak kula loro-lorone niku kalih dosen nganti sak rektore niku pun dianggep anake dhewe. Dadi nggih alhamdulillah iso lancar ning
tanpa ada sing diarani kolusi babar blas tidak ada. Putrane panjenengan cacahe ana loro alhamdulillah lulus kedokteran kabeh. Nggih, alhamdulillah. Hebat. Anak gareng loro dadi dokter. Nggih, alhamdulillah kula syukuri, Mas. Nggih, niku bathi panjenengan, Mas. Dadi upama panjenengan awake greges-greges ora usah dadak ning rumah sakit, anake iso ngotopsi dhewe. Nah, mergo anake dokter ngecek kesehatane bapake. Ngomongmu sithik ning kuping ora enak. Piye to? Ngecek kesehatane bapake lho. Nuwun sewu. Ngerti istilah kedokteran apa ora? Piye to? Ngerti istilah kedokteran apa ora? Lah maksudnya pripun? Oh, ngotopsi kowe ngerti ra artine? Otopsi ki apa to? Lah yen ora ngerti istilah kedokteran ki lorose. Kok sik to? Ngotopsi apa karepe? Ngotopsi ki nemu batang sing ora dingerteni apa penyebabe kematiane diotopsi. Oh alah, kleru aku. Kleru wong anake dokter bapake batang iki. Ngecek kesehatan. Oh, amputasi. Nah. Jadi panjenengan sing ngamputasi anake. Ngamputasi ngetok. Lha piye to? Reparasi. Reparasi ki mobil apa piye? Observasi. Oh ya, observasi. Nah, wong niki nggih aku ya tetep ngaturke gunging panuwun amargi anak kula kuliah niku nggih hasil kula lembaran termasuk baran temriki menapa niku saged kangge bayar kuliah, Pak. Amin. Yo anu Mas Garing mugi-mugi niki acara iso berlanjut gitu. Para pemangku kepentingan panjenengan Bapak Rektor sak jajaranipun mboten supe dateng kabudayanipun piyambak utaminipun wayang kulit. Nggih, kalau ini memang ada sambung rapetnya bener sing panjenengan ngendikake Mas. Bahwasanya dulu siar agama di Indonesia ini melalui budaya. Khususnya wayang kulit. Mula bola-bali tak toke kalau dulu kan tidak seperti sekarang banyak para kiai yang khotbah memberi pengajian, tapi kalau dulu nganggo apa sing diarani lelamisan ning tujuane ya padha. Oh ngeten. Nang wonten UMS niku imbang kok Mas. Nggih. Islame ya ora ditinggalke, budayane ora dilalekke. Mila riyen kados kala rumiyin mawi budaya mensiarkan agama. Kaya sing sering kula tokke niku nggih ujube nggih siar agama. Saderengipun kula ngaturaken lelagon, ini apresiasi dari teman-teman seniman abdi. Kunjuk dhateng njenenganipun Bapak Rektor ingkang sampun kersa gelar pagelaran wayang kulit. Menapa? Mila Mas Gareng, dalu niki rak lakone Gatotkaca. Leres. Ini melambangkan bahwa Universitas Muhammadiyah Surakarta itu melejit dan terbang tinggi untuk mencapai kesuksesan. Leres. Terbang tinggi tidak akan memandang rendah terhadap seseorang, tapi terbang tinggi ingin menyelamatkan orang yang di bawah bersama berjamaah bebarengan mabur bareng, sukses bebarengan. Alhamdulillah. Mila menika apresiasi nggih menika wujudipun wonten tali asih wayang Gatotkaca badhe kula aturaken dhateng Pak Rektor. Mila Mas Gareng mboten ngirangi ngreh pakurmatan nyuwun tulung Bapak Rektor keparenga kadang menika Dek Bayu niku wewaler menawi jumeneng utawi ngantos geser kapeksa Bapak Rektor nyuwun mboten ngirangi pakurmatan nggih Mas Gareng. Kula nek wis lungguh grek ninggal iki ora iso yen durung rampung kewajibane. Bapak Rektor monggo Bapak. Monggo Bapak menawi wonten keparengipun pinarak wonten pepanggungan Mataram. Tepuk tangan kagem Bapak Rektor Bapak Ibu. Kula ngaturaken tali asih wujud Gatotkaca dadosa perlambang semakin sukses Universitas Muhammadiyah Surakarta. Wonten asta panjenengan dipun dukung semua jajaran. Menika nuwun sewu mugi katampiya. Nyuwun pangapunten kula namung kalian. Wonten mriki. Tepuk tangan kagem Bapak Rektor, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Monggo Bapak badhe ngendika menapa monggo. Nggih, matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atas nama keluarga besar Universitas Muhammadiyah Surakarta ingkang sepindah matur nuwun atas apa ini ya? Tali asih. Mudah-mudahan dan mohon doanya UMS makin tumbuh kembang, amin. Mabur dhuwur, amin. Seperti visi UMS sebagai pusat pengembangan, sebagai pusat pendidikan dan pengembangan iptek yang islami, amin. Mencerahkan, unggul, mendunia, sustainable yang bisa menjadi pencerahan. Inilah amin. Tokoh Gathotkaca luar biasa. Sair niki Prodomas tatanipun pilihan no kali yuto setengah. Sing regani sapa tak tali asih kok diregani. Aku mau ngomong rego kok seneng. Padha-padha didol tak les TikTok. Karang. Pak Rektor ki seneng gojek nadyan. Iki rektor ning gaul. Nggih. Sepatune wis cah nom lho. Ya, terus ora muni ukurane padha. Ora. Nggih, Pak Rektor. Matur sembah nuwun, Pak Rektor, monggo pinarak lenggah. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Rektor, Bapak Ibu, monggo mentaran. Ayo. Larang disampirke larang ngampirke ngono aja ngono kowe ora semelang to. Semelang pripun? Anu ngaturi Pak Rektor wayang ki ra semelang. Lho semelang ngene apa to? Wis diobah-obahke lho. Iki sesuk latihan saya prigel tuku wayang sak kotak, kowe sesuk ora ditanggap. Kok Pak Rektor sing areng ngasto Pak Rektor nek tetep aku dagelan aku. Nek sik urip. Omongane ra enak. Nah, senengane. Wong aku ki ya mbok menawa Pak Rektor arep koleksi wayang. Iki enten awala Mas Gareng. Kon ngapake? Lho sik ta. Ya iki sapa sing Dewi sapa iki? Sing oh Dini. Ya Din iki jatah kowe 50.000. Jajare sapa kuwi jajare? Ayo nyong jatah 50.000 jajare kae. Suci nyong jatah 50.000. Ayo Mbak Dita. Nyong jatah 50.000. Ya. Mas Gareng. Ya iki enggak layangnya dibaca ya. Ini enek penyuwunan harus diatur iki. Ya resikone melu dalam buta huruf ngene iki. Ngapa to kok neswi ngapa? Wah liyane dhuwit aku kon maca layang. Mangsane. Lah sampean manggone ning kono kok. Oh lu pancen jatahe engko ngalang-alangi. Kowe ngewangi kowe. Aja ngono ta. Ayo diwaos sik monggo. Kepiling. Ya sing apik kok karo nesu. Macane wong ra entuk dit ngene iki kok. Anyuwun lagu Pepiling karyanipun Ki Anom Surata. Nggih. Katur dumateng dokter gigi. Nggih. Nur Hafidah Widyastuti MDSC SPKG. Aduh kok ora abot bentuk ya. Titeleh iki lho luar biasa iki. Dekan Fakultas Kedokteran Gigi saking Tara. Oh Tara. Dados ngeten Mas Gareng, ponakan kula niku rak kuliah ten UMS, saiki wis koas niku ndika dokter gigi. Oh iki ponakanmu to? Nggih, Tara niku anake Mbak Yu kula sing nomor 2. Oh, lah kene kowe dhewe ponakan dokter gigi mau dipriksake. Kok gigi ra apa-apa kudu dipriksake. Mumpung gratis kok. Mumpung gratis wong. Anakku dhewe dokter. Lah nggih. Monggo yo saiki dibawani sik
Bibar penjenengan ngaturaken bahwa dilanjutke pepeling terus mangke nyuwun tulung dateng Pak Rektor untuk menyerahkan 1 door prize sepeda gunung. Mangke sinten ingkang badhe dipun apa pertanyaane napa terus caranipun pripun Pak dimanut Mas. Derek mawon. Terus napa iki? Ayo bawa sik. Ayo, ora cair kok bawa. Ning tengah to ya. Nggih lah ngono. Wis, resiko tene dadi wong bagus yo ngene. Lah enten apa ta? Lah diapit wong wedok ayu-ayu ngene. Nggih lho, gampang sing ngedusi. Gampang. Nek wis rampung oleh gareng, kowe make up-e dilangi. Alah lambemu karo atimu ora padha. Lah nek ati kaya lambe wujude ati terus piye coba? Oh, karepmu ora kaya ngono kok. Wonten Rp50.000. Alhamdulillah, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Ning lagune beda. Nggih. Ora pepeling to? Mboten. Ayo. Oh, alah. Wasitati talon-alon perune Pak Rektor gelem pinarak sih. Nggih. Kapinarak ngematke suaraku terenyuh cair. Wah, seneng. Ajakake kowe es batu. Saking Prawinasis ngeling ngono wong urip ing donya. Nano. Wong aku iki ngancer-anceri kok. Ancer-anceri goleki kampus kene kok diancer-anceri. Iya. Bebasanmu mampir ngombe. Nano. Iya. Salat kang 5 waktu. Ayo aku diploroki sindenmu. Mbak ngene iki luwih terkenal aku timbangane dalammu. Kok saged? Lho, iki lho satpam saplok. Nggih. Sak pleton ngejak foto aku kabeh. Kowe ndak wis dijak foto satpam. Iki lho wis. Ha iya ono nggo kenang-kenangan kok. Sampul ya. Arep dine. Lah nek wis ora dadi gareng, kene wis balik. Oh. Ayo. Kudu tansah dipun lampahi. Dijak foto satpam kok bangga. Lah ya bangga lho. Ocone tambah tepungane tambah kok. Ora perkara kuwi. Nek aku ora dijak foto ora apa-apa mergo satpam-satpam iki wis percaya karo aku, ya ta? Nah, nek dijak foto iki dienggo niteni. Nek pitilang, komputer ilang, ya. Kursi-kursi ilang iki kena wonge cetha pelakune. Aku yen umpama aku dituduh nyolong sepeda motor takoni, ning aku ya omong terus terang. Sing nyolong kula Pak ning sing ngedol Bayu. Tenan aku mangan sak rombongan. Oh, iki yo ngrasake colongan. Oh, senengane. Ayo. Iku cagak agama pakartikan luhur. Nano ngedoh kentung mindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya kowe ngerti aku arep disiksa bosmu kowe tabuhe mbok ilake sing nutuhi gen aku wae lha wite ora mbok deg-dege kok napase wis entek
kok. Yo, aku tenan ngene. Pae kula disiksa Bayu pae. Pakde, tira senjenan badhe nderek Pak wayangan. Ngerti aku melu ora. Lucu ora. Oh, aku biasane ngono lho ya. Ora wani saiki. Pokoke tak enjing ngomong. Oh, ora aku tetep saiki aku melu kowe terus. Melu kowe terus aku ora melu pae, aku ora melu pae. Aku golek garing liyane aku. Ayo. Mangga buka celuk. Saka ditase. Mangga. Yo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake padha sumadang wae sembayang tapi wajib gawe pangeran solehan dadi cagake agama limang wektu nudutan sadi joko nganti istiqomah mansetunak nikah luwe sempurna yen berjamaah sabar lan ngasar salat sayang digodhog tidak mungkar magrib lan isya cakape rayane ditambah salat sunah sesungguhnya iku perintah agama ngelingono ning donya mung sakila sabar lan tawakal pasrah seger, Cak? Mangga. Yo. yen besok munggah Mangga urus daya. yen wadine tansah dielingke wis wadine padha nindakake akan los kemandang ayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga tapi istiqomah lan sing lumainah luwe sampurna yen berjamaah sabar lan asar salat sayang ningatoke tidak mungkar magrib lan isya cakape rayokan ditambah salat sunahe sesempurna iku perintah agama kelingono ning donya mung sakira sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kapingin besok munggah Matur sembah nuwun sampun ngatur lagon kepilih. Menika ugi dados pancatan Bapak minggah wonten swarga kelanggengan. Amin margi menika karyanipun almarhum Ki Anom Surata ngantos sepriki saged kangge ngupaya rejeki dumateng seniman sanesipun. Tenipun ngunduhipun nggih bab becik ngunduhe nggih pahala. Leres. Oh, Sepeda mahasiswa dari Kenya mendapatkan sepeda. Ayo, monggo Mas Ahmad, Mbak Farida, Mas Ahmed, Mbak Farida, Mas Ahmed, Mbak. Ah, tolong ini sepeda nanti pulang ke Kenya naik sepeda ya. Ya, jebol no sikil. Katanya satu pulang ke Kenya naik sepeda tapi yang di depan yang genjot gareng. Oh, oke, kalau belakangnya Mbak Farida. Niki kalau kirim ke dateng Bu Gareng. Ojo. Lalu streaming.
Oh, iki bojoku nonton ya. Nggih. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mas Amet. Amet, Bapak Rija, terima kasih, thank you very much. Nggih. Alhamdulillah ya, ada diparkir di situ aja, enggak apa-apa, depannya Pak Rektor itu. Apa ya nek Pak Rektor karepe pipit. Ngawur tenan Mas Garing. Lah witekno bingung kok. Entuk hadiah malah bingung lho kuwi. Nggih. Yuk, like sepeda, kalau enggak like jual saja. Aja ngono ta. Nanti masih ada sepeda atau terus diteruskan yang ini apa di selannya? Di selani seno. Ayo kita selannya. Mbak Eka Suranti ya, ayo kene. Oh, yo ki Mbak Eka dek kok enak men. Mbak yo mes. Prangut pedae apa? Mbak yo susah pedae apa? Jalukku tetep poin janji. Aku potensi lain janji semua masa tak enteni hidup bareng anggur diuring takutan malam itu mama pasti kasembah Mas Gareng aku nuwun kali Mbak Yuku ponakan-ponakanku sing do nunggoni aku bentek-benteke pengen nguat-nguati adine. Lho ning iki mersani kabeh. Niku ning penjiran niku ning kono kuwi Mbak kuwi. Nonton apa keroyokan iki? Matur nuwun. Bektine Senopati ya ning Palagan. Matur nuwun pokoke. Nggih. Mbak Eka. Nggih. Alhamdulillah. Sehat ta? Sehat banget Mbak Ayune Limbe. Saya ayu, saya laris. Alhamdulillah. Saya mempur. Nggih. Niki sowan enten UMS Mbak Eka. Nggih, saderengipun. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya tapi. Hah? Iki piye? Wong kok Loh, piye Mas Gareng jajan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek kudu ngati-ati iki ning UMS Islamik lho Lek. Dadi ulah salam ki kudu sing ngati-ati. Wong salam ki entuk ganjaran, sing jawab ya oleh ganjaran. Iya. Makane assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak totok senan iki. Hah? Lho kok mbok rakep lah liyane piye? Lah kan oleh ganjaran double. Ya ora kok terus dirayuk kabeh. Kuwi ana pilahe 4 papan. Endi sing ngucap kowe, endi sing ngucap wong liya dadi pilah. Ora kabeh mbok ucapke. Dadine dewek-dewek. Dewek-dewek. Ora iso dadekke sijek. Lho ora enek temu dadekke sijek. Siji iki lho cara dadekke sijek iki susu segar iki sijek. Maksudku ya ngono ku lho. Ya Allah salam Mbak Eka. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ucapanmu apa kanggo UMS Mbak Kayune? Kanggo UMS ki mbiyen ki adikku ya alumni UMS. Oh nggih. Nggih. Jurusan arsitek. Oh arsitek, alhamdulillah. Loh Mas Gareng apa hebat. Lulus alhamdulillah siki wis iso golek sandang baduk Le. Sandang pangan. Lah nek gone sandang pangan, sandang baduk. Lah nek gone nyong kan sandang baduk Le. Oh berarti kae makanan teh badokan. Ya aja ta. Ya ayo sing jenenge desa Mawacara negara Mawatata. Nek ya gandeng wis suwe ning Solo ya ben mensuwekan sithik-sithik. Sandang pangan. Nek gone nyong kan sandang baduk. Dadi ya basane dheweke bener mau desa Mawacara negara Mawatata. Dadi rika ya aja protes. Rika tayang apa ora nek tak omongan bahasa kaya kiye. Aku ra tayang ngono. Ana tembung kok rika tayang iki lho. Lah masa ora tayang wong dagelan rika wis tuwa kudune kan ya tayang. Oh rika dagelan tayang. Tayang ki apa? Ora tayang iso. Bisa. Oh, dadi uloke mawa tayang. Piye ta? Bisa kena tayang ngono. Kayak iki bisa iki racun bisa. Lah iya, bisa kena tayang to. Bisa. Tayang. Tayang to. Lah iya kae uloke yo ada tayangnya. Maksudnya dudu bisa kuwi.
Tak gawe mumet kowe saiki. Lambo. Ngomonganmu yo angel ditampa ing umum kok. Ini lho, boleh. Tapi inilah kekayaan Indonesia. Kasanah budaya Indonesia itu malah bermacam-macam dari kabupaten per kabupaten wis dialeke wis beda. Nggih, Mas Gareng. Mila niku sing digandrungi wong mancanegara. Betul. Nalika kula nyangik ten Moskow, nyangik ning Berlin ning Jerman niku ning kono golek sing basa Jawa terus mengko ditranslate. Dadi ora kudu tuntutan dalange nganggo bahasa Jerman niku ora mergo tidak ada unsur kemurniane ora enek. Betul, justru yang dinikmati justru yang asli original. Original nggih. Terus mengke kula mayang sing nonton niku nganggo earphone nggih to. Niku mengke diterjemahke. Dadi Banyole saiki guyune 10 menit ke depan. Dadi kene adekane wayang wis susah sing nonton lagi guyu. Oh, ya aku beda ya. Aku kayak begitu lucon terus guyu. Loh, aku dagel ning Hongkong iki begitu lucon guyu. Oh. Sing nonton TKI kabeh. Iya. Nggih. Mula niki Mbak Ika wis sowan rene. Nggih. Ayo, aku nyicipi suarane sik, Mbak Ika. Nggih. Aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Ya. Iki ya nggo pengendang. Nggo pengendang. Oh, nggih niku diaturke sik iki pemanasan suarane sik dipamerke. Monggo. Pangkur Semarangan. Ayo, monggo, kaya apa? Ya Mbak Ika, monggo. Mingkar mingkurengang karo. Suarane apik niki wonten Gebingah Rp50.000 kangge panjenengan. Matur nuwun, yang ngene iki lho, sesuai dengan amal dan perbuatan. Iya, arta wadulke sedulure iki lho. Bayu lomone karo wedokan kok. Aku ket mau aja kaya kuwi jenenge ngono kuwi tumbak dicucuki le. Apa? Ngene iki nyong karo Mas Bayu kan merga partner kerja. Lah kuwi apane? Ya kan beda. Nyong nang kene kan sing dandan gelungan kaya kiye, jaritan kaya lha kowe. Wong kudune iki dandan sing ganteng sing bagus malah raine dorek-orek kaya kowe. Lah kok ora-orean bali ora sangoni. Wong pancet gareng iki koyo ngene kok ben do ngerti sedulure Bayu karo wedokan lomo. Iya Mbak Ika. Opo? Akarana. Padahal sih ora entuk kok bapake anake luwih lomo. Muga dadi cah pinter. Ha, aja turun bapakmu. Bapakmu Brotowali pahit. Wingi dagelan ki ora kena kaya kowe ngene. Apa? Kene nonton. Apa? Kowe apa kowe? Ora payu lek kowe lek. Aku ki umurku wis tuwa. Kulino diapusi wong wedok ayu kaya kowe iki. Wah, bahaya. Kowe dikai anakku pira? Siji ta? Siji. Tak kei loro nek karo aku. Lah. Tak ijoli loro kene. Nang dijoli. Tenan. Sabda pendhita pangandikan. Iya, siji ta iki. Tak ijoli loro. Oh. Tenan ora gelem aku. Tenan. Ah, iki. Ah. Loro ya, kita ijoli. Oh, akeh kalau malah berwarna-warni. Apik. Wah, pinter le. Iki ki siji, kamu siji. Lah aku nyong kan gur siji ki. Lah iki kalih loro tur warna-warni. Mau PDIP lho, saiki P3 karo Demokrat. Boleh. Aku apik. Wah, wis wong ambak aku biyen matematika entuk papat ning perkara duit ki cekok. Kok kayak loro wegah. Ora sudi. Wong nominale. Ndang. Sapi unine piye, Le? Sapi unine priwe? Gelem. Aku kulino diapusi. Wong wedok ayu-ayu ngene iki. Ayo. Iya, Kak. Akarana. Sing dari mikir apa sane? Kudu Wan, kliwon. Kok kaya sing nunggu ringen kliwon. Yo. Karenan marti. Siwi
Kancang iki cengkok gawat. Monggo Mbak Eka, ayo. Kuat. Jos. Iya. Suwan nang kuwi Raja Mak. Lanjut. Sinuba karta mreke tarta makartining ilmu Lelagon turi-turi putih. Mereka nek miturut panjenengan mempunyai filosofi apa ya Mas Gareng? Peringatan bagi orang-orang yang masih hidup di dunia ini. Turi-turi putih sok bakale kowe bakal ditutupi mori wernane putih. Turi putih. Turi putih. Ditandur niku dipendem. Neng kebon agung niku kuburan. Yen wis dipendhem cemleret tiba nyemplung kepundhut kembange apa lagu mantung rikala isih uripe tumindak becik apa ala yen tumindak becik ya surga yen ala neraka. Niku turi-turi putih mbok menawa ngoten. Nggih Mas Gareng. Niku kanggo ngelingke yen to donya niku sawah tegale awake dhewe ditanduri sing becik pamriye sok ngunduhe ya ngunduh sing becik. Nah, paling tidak Mas. Nggih. Aku kepengin kuwi jane sederhana. Napa Mas? Sok yen mati gen akeh sing layap. Niku tandane akeh becik srawunge. Akeh sing ndongake. Tur akeh sing kelangan. Nggih, kuwi tandane wong sing becik ya kaya ngono kuwi. Nggih. Sakwise Mbak Eka tetembangan aku tak genti nyuwun beksane Mbak Eka. Oh, luar biasa.
luar biasa ya. Gandeng Kyai Ngapak ya saka kulonan yo, aku tak nyuwun iki mumpung ditonton karo tamu istimewa lho. Sapa? Bojone sopirmu Luxio nonton. Kowe jajar mangun bajir kuwi. Luxio. Kula tak njajal Bendrong Kulon. Ayo. Bendrong Kulon, Cok. Oh, cara Banyumasan to? Cara Banyumasan no. Nggih. Engko ya enek anune no, enek napa niku sing lanange no. Wong niku berpasangan kok. Oh aku. Nggih. Kaya ngene sarwa mau aku. Oh, sebentar aku. Lah sing ning kene sing rumangsa lanang ki sapa? Iya karasa galak-galak to. Aku mumpung ado omah iki apa-apa gelem wis pokoke. Ila monggo, ayo iki di napa niku diaturke Bendrong Kulon. Monggo, Cok. Monggo, ayo. Paringan di lupa rawat rawate pacar
Matur nuwun. Wis diaturake beksan lengger, Pak Eka karo Mas Gareng engko dhisik. Terima kasih. Mas Gareng, kok sepedane tak bukane gara-gara nggih. Oh, niki ngombe jakate. Oh, ngasuri nggih. Matur nuwun tak nutuke lagu. Kantane kang sekar kadoh